iman abada ala habibika khairil khalqi kulli huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muhtamimin ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi ajma'in jami'an khaliqin wa anbiya wal mursalin wa malaikatil muqarrabin wa li jami'i tabi'in wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa muslimin wa tasma'una ila zahidi khususan man bihamdika wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna lillahi wa inna ilaihi hasanan syari wa inna lillahi man sallallahu alaihi wa inna ma tuzali wa inna ma tunaddu wa tadri wa inna lillahi wa qadir jidan wa Allah nashhadu ala nashhadu wa sallallahu alaihi wa sallam jami masyayikhna bi masyayikh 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 waswajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa amina wa atina wa akhawina wa akhawatina wa wa jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal mu'minat khususan ila jami'i jamaah salat mujahidin wa khususan jami'i ikhwanina muslimina sedaya-sedaya kita karena kenangan keadaan susah itu dibarengi sehat dibarengi wa khususan ila jami'i ikhwanina muslimina di Gaza wa fi Palestina wa fi Suriah fi Yemen wa fi Lebanon wa fi Iran wa fi kulli makan wa zaman al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumi wa nadara bi asrarihi wa a'lamihi min barakatihi fid dharain ya rabbal alamin. Faslun ayat faslun tauhid kusiji fasal. Wal udhiyatu utawi kurban iku sunnatun sunnah muakkadatun kang dipokokaken. Wajib siulan kupi via dalam udhiyah maka jagamu wedhus umur setahun minatur ini saking wedhus kibas watani lan wedhus kang kowen minal masih saking wedhus kacang watani lan unta kang wis kowen umur 2 tahun minal pilih saking unta watani lan sapi kang wis poel umur 2 tahun kuwi yang bakal saking sapi. Watan jilan kuwi apa badan siji unta utawa siji sapi angsa berarti saking wong pitu. Watan tulan siji sapi angsa berarti saking wong pitu tapi wasatu lan wedhus siji iku awafidin saking wong siji ya afidin. Sedaya jamaah salat jitik kang hormati. Niki sakjane niki tasih bahas masalah sholat. Asle tapi masalah sholat Jumat, masalah Jumatan. Ini kan sholat jamaah. Nah, saat ini mestinya sholat Jumat. Tapi lagi niki masane musim ini pun badhe
cedak Idul Adha, maka kita ngawasi babagan masalah kurban. Masalah sholat Idul Adha jenengan insyaallah penapal, sholat karek deret, rubuh gedang gitu. Nah tapi nek kurban, nah ini saja nih nanti kalau terangkan yang betul salah tentu nanti kalau tapi ini buat teman salah yang kita waksuli nanti yang kurban. Kurban itu enten istilah yang umum teng masyarakat namanya kurban. Riyoyone nggih sebutane Idul Kurban ngoten. Tapi nek sing kita masyhur niku malah katakan nyebute niku udhiyah. Sembelihan sing disembelih khusus pas wayahe Idul Adha. Niku tanggal 11 sampai tanggal 13 Dzulhijjah. Niku secara spesifik, secara khusus. Karena namung sembelihan tok bahasa Arab dabahu utawa dabaih niku sembelihan secara umum. Disembelih kapan ae sebutane dabahu. Utawa hewane apa ae sebutane dabahu. Tapi nek khusus sembelihan sing enten tata cara dan syarat tertentu sebutane udhiyah. Utawa enten masyarakat kita nyebute nggih kurban. Kurban iki sing sampun kita ngertosi niki sejarahe niki syariate diwiwiti saking Nabiullah Ibrahim alaihi salam nggih sing diperintah Allah kengken nyembelih putrane niku Nabiullah Ismail alaihi salam. Tapi saderenge niku sejarah niku pun akar perintah atau akar sejarah niku pun mulai Nabi Adam alaihissalam. Mergo wedhus gibas sing dienggo gentosi Nabi Ismail niku asline wedhus gibase putrane Nabi Adam. Niku Habil. Mergo putrane Nabi Adam niku diperintah kengken kurban karo karone sing lanang. Sing Qabil mergo diparingi kebon sawah kengken kurban sedekah hasil pertaniane perkebunane. Sing Habil adine mergi diparingi peternakan kengken kurban kengken sedekah hasil peternakan. Lah Habil niki padus wedhus sing paling apik, paling putih, paling lemus, paling sempurna lah di antara lintune. Sing mangke dienggo sedekah, dienggo kurban tenggene Allah. Kurban itu artinya kan mendekatkan diri kepada Allah niku. Sedangkan Qabil masih niki njoko hasil pertanian itu sing bosok-bosok. Nggih, hasil pertanian itu ujung sing rusak-rusak. Dikumpulno terus Nabi Adam delen sedekahmu kurbanmu tekek nang dhuwur bukit. Engko bakal ana petir bledek nyamber. Endi-endi sing kurbane sedekahne ilang, ya berarti diterima karo Allah tandane ngoten. Nek sing boten ilang pancet teng panggonan berarti boten diterima Allah. Pun akhirnya wedhuse Nabi Habil didelen dhuwur, sing hasil kebone sawahe Qabil iki didelen dhuwur. Terus boten dangu enten bledek petir terus ditingali. Sing gadhe wedhus gadhahe Habil niku ilang. Berarti diterima kali Allah. Sedangkan gadhahe Qabil niku bosok kabeh dirubung lawan karo boten ditampi kali Allah. Lah wedhuse ilang teku ndi wedhuse niku dideleh teng swarga. Benjing di kanggo simpenan kangge ngijoli sembelihane Nabi Ismail niku. Dadi wedhus sing dienggo ngijoli Nabi Ismail pas disembelih Nabi Ibrahim, ini wedhus sing bae niku wae saking hadil.
Secara kesejarahan akarnya saking riku. Lah Nabi Ibrahim kok saged diperintah kanggo nyembelih putri ini, masa Allah mentolo kados ngoten. Niku nggih enten critane awale. Nabi Ibrahim rumiyin jokone niku sugih prakaruan sugih. Sampai dadi nabi aja sugih. Nabi Ibrahim termasuk nabi sugih. Nabi sugih. Untane niku halah pirang-pirang. Atusan ewonan. Wedhus mboten. Kuwatah ewonan wedhus. Lah sing napa Nabi Ibrahim gadah semonten kathah niku mboten ngelakno ibadah teng ngene Allah, tetep ibadah. Tetep ibadah. Terus kali Allah dipamerno teng ngene langit. Dipamerno Allah teng ngene malaikat teng ngene jin termasuk. Kalau sawangan nabiku, rasulku jenenge Ibrahim. Masih tak kei donya sak pirang-pirang ora nglalekno ibadah. Oh niku contone ngoten, Pak. Nek diparingi donya kathah tok tetep eling Allah, hebat istimewa. Kei donya akeh, pabrik akeh, penggawean akeh, sembayange jek iso jamaah istiqomah jos. Awak dhewe bayaran rasa piro wis wani ninggal salat, wis gak poso macam-macam. No. Niku mboten dibakno Allah belas remeh, ngersane Allah remeh. Wis duwe gak sepiro ninggal salat gitu. Nah, Nabi Ibrahim itu contoh saya. Para malaikat yo ngacungi jempol, nggih. Ciptaane jenenge jos. Sing mboten seneng niku iblis. Akhirnya iblis ngomong, ya pantes ae Nabi Ibrahim iku cek pantes ibadah. Coba dijaluk. Coba untone wedhuse iku dijaluk. Oleh ora? Akhirnya ya nek pengin ya dijajal ngono. Akhirnya enten utusane Allah nggih macak dadi wong. Nabi Ibrahim kula tak nyuwun wedhuse jenengan angsal boten kangge sedekah atas nama Allah. Wah ini jalur-jalur. Monggo jenengan pendet sing pundi? Nabi Ibrahim. Wis jenengan milih sepinten butuhe jenengan beto. Oke nggih. Tinggal salat malih, tambah ibadah malih. Boten dangu dugi malih. Kula Nabi Ibrahim kula nggih sedekah. Jenengan pendet sakres sampun pira-pira. Ora ngitung Pak wis. Pek-pek kasarane ngoten. Sampai ping pira-pira. Wah, akhirnya dilem tenan pancen jenengan nabi sing saestu ahli ibadah saestu. Wis duwe sementen katahe dunyane kok jek tetep ibadah Allah. Boten sampe ngelakno Allah. Nah, Nabi Ibrahim rada sumbar. Halah ojo trimo unta utawa wedhus utawa kekayaan duniawi. Aku dikei anak lho, dikon nyembelih tak sebelih. Ngono, Pak. Sumbare rada ngono, keprocut rada sumbar. Niku cerita pertama. Riwayat kedua nyebutaken Nabi Ibrahim rumiyin niku nate diunggahno Allah teng langit. Ya secara roh nggih diunggahno Allah teng langit. Diketokno swarga, ketokno neraka macam-macam. Terus diketokno kampung sing wong iku taat ibadah kabeh. Taat ibadah kabeh. Oh sae Allah. Wong apik ibadah kabeh. Terus kali Allah didedahaken kampung negara sing maksiat kabeh. Nabi Ibrahim atine mangkel, Pak. Halo, wong kok iso kurang ajar terus dikei nikmat, dikei urip kok maksiat nang Allah. Ya Allah jenengan kateni mawon niku ngono. Nabi Ibrahim kerucut ngoten niku saking mangkele delok wong maksiat. Nah, akhirnya secara dangu badhe ngoten Nabi Ibrahim dikengken nyembelih putrane. Nah, Nabi Ibrahim terus rada tanglem. Makanya kan enten sakdurunge Idul Adha niku enten istilah tarwiyah, enten istilah apa? Arafah. Tarwiyah iku jek ragu-ragu.
Aku mimpi dikei wahyu. Mimpine nabi niku ru'ya shadiqah, mimpi sing bener, mimpi sing wahyu perintah Allah. Kongkon nyembelih putane, mosok iki tenanan. Lah niku lho, mempertanyakan lha mosok Allah niku ngongkon kawulane nyembelih putrane. Iki perintah tenan apa? Kali Allah ya rada digosloki. Lah iya. Awakmu iku tak kongkon nyembelih anak. Anak itu sing gawe awakmu apa Allah? Ayo. Anak niku sing gawe menungso apa Allah? Allah. Menungso lah mek gur trimo ya nasabe tok secara nasab. Dhek anake iki, bin iki, binti iki niku secara nasab, tapi sing gawe kan sejatine Allah. Allah kita lah mboten saged gawe anak. Bengi-bengi niku lah gak gawe anak iki, boleh enak iku. Sing gawe anak kan Allah. Terus Allah, lah awakmu iku lho anak ora melok gawe. Gur nasab-nasab kok. Tak kongkon nyembelih kok kabotan. Padahal biyen aku gawe menungso, sing gawe ya aku, iku ciptaanku. Terus biyen awakmu kok ngongkon mateni sampenake dhewe wong iku kawulaku, iku makhlukku, iku sing gawe aku. Lah niku kasih sayangi Allah. Senajan enten wong maksiat, Allah niku tetep ngakoni nek wong sing maksiat niku tetep kawulane Allah. Tetep makhluke Allah, tetep ciptaane Allah. Makane wong maksiat niku senajan maksiat tetep diparingi nikmat. Nggih mboten? Karena kasih sayang Allah. Cara Allah niku pendendam. Ana wong maksiat langsung ditugel ndase, mestine ngono wae. Nek Allah niku pangeran sing pendendam, mboten kasih sayang. Sekali maksiat langsung diketok ndase. Mergo wis dikai urip, dikai nikmat kok tambah maksiat, kok tambah kafir. Niku diketok ndase mestine. Tapi kok dilalah mboten tambah sehat niku. Wong maksiat wong kafir tambah sehat, tambah sugih bisa. Mergo kasih sayangnya Allah. Makanya Allah niku gak trimo nek enek kawulane kok dipateni, Allah gak trimo, Pak. Makanya teng Quran iku nyebutane nek enek wong mateni siji, mbok agama Islam, mbok agama apa tanpa enten alasan sing khas saka syariat, padha karo mateni wong sak ngalam dunya. Dosane kok gedene dosane mateni. Karena sing gak trimo niku Allah. Oh, pendek cerita semonten niku. Akhire Nabi Ibrahim pas Arafah mimpi sing kedua yakin lek niku pancen perintahe Allah. Allah tanggal sedoyo disembelih wis cengat kita dengan insyaallah pemikir terus danten lah digodhog iblis disawati akhirnya saiki dadi ibadah lempar jumroh sateruse niku. Wis Nabi Ismail disembelih digenteni kali malaikat Jibril digenteni apa wedhus. Nabi Ibrahim mengucap Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Malaikat Jibril mandek atau wedhus la ilaha illallah wallahu akbar. Nabi Ismail nyaut Allahu akbar. Niku syarat sejarah. Terus secara sejarah, secara hukum. Kurban itu hukumnya wajib napa trimo sunnah. Nek mayoritas ulama ngukumine namung sunnah, ora nganti wajib. Wong Islam iku nek kurban hukume nggur sunnah. Tapi sunnah itu akad lho, nek wajib. Sunnahnya muakkadah meh wajib, meh koyo wajib. Karena apa? Nabi ben taun niku nglampahi kurban. Boten nate ninggal kurban, akhirnya meh koyo wajib. Cuma wonten ulama sing ngukumi sampai wajib. Gak trimo sunnah. Wong kurban wajib. Wajib kanggo sapa? Kanggo sing duwe kelebihan bondo. Nek wong sing duwe kelebihan bondo wajib kurban. Enten ulama sing ngono. Kenging napa kok sampai wajib? Nggih, karena wonten dawuh Kanjeng Nabi nate dawuhaken. Sapa wonge kok duwe kejembaran rezeki? Mahwa jadawusan. Sapa sing duwe kejembaran rezeki? Falam yudhil terus banjur dhewe gak kurban. Maka hukumannya terus Kanjeng Nabi ojo cedak-cedak fala yaqrabanna musallana. Ojo cedak-cedak wong salat. Ojo mlebu masjid, ojo mlebu musala. Sampai dianggap kaya wong najis. Gak oleh mlebu masjid, gak oleh mlebu musala. Itu kan berarti
napa teguran keras kangge wong sing duwe bondo leluwihan tapi mboten purun kurban. Nah, makanya enten ulama sing sampai ngukumi wajib, tapi wajibnya gak sampai dadi rukun Islam. Nah, makanya ulama niku ya semayoritas sebagian besar ngukumi namung sunnah, tapi enten sing ngukumi sampai wajib. Terus kurban itu kriterianya ketat, enten spesifikasine ketat. Jenisnya kudu tertentu. Ini ku namung unta, sapi utawa kebu, terus wedhus gibas utawa wedhus kacang, ngaran iki wedhus gibas utawa wedhus kacang. Niku tok. Lintune mboten masalah. Jenengan gadah jarang gedhe iki kurban mboten saged. Duwe napa niku pitik kok gedhe, tetep mboten angsal dienggo kurban. Maksudnya kurban itu gadah syarat ketentuan yang khusus. Dari sisi jenis diatur, dari sisi umur ya diatur, kudu sing napa powel, istilahnya sing powel, sing untune pun tanggal sing disusune. Enten ketentuannya sangat. Nah, cuma setiap tanggal 11 Dzulhijjah sampai tanggal 13 sing gadai keluwihan rezeki memang diperintah kurban sing kaya ngeten iki. Sing kaya ketentuan wae. Tapi sing boten gadah keluwihan rezeki, isone nggur nyembelih pitik, ya monggo nyembelih pitik, oleh kesunahan nyembelih ngono lho. Dadi kesunahan tanggal 11 sampai tanggal 13 niku enten dua kesunahan. Kesunahan sing penting nyembelih hewan halal. Enten kesunahan kurban sing syaratnya iku enten ketat, spesifik niku wae. Nah, nek kita mboten saged sing syarat spesifik ya nganggo sing nyembelih niku mau. Karena sahabat enten sing ngoten niku. Enten sahabat niku tanggal 11 tanggal napa wayahe nyembelih. Mboten nyembelih hewan kurban. Sing disembelih niku ya pitik ngoten niku. Sing penting hewan halal. Niate kangge apa? Mergo kesunahan tanggal 11 sampai tanggal 8 iraqatid dam. Sunahe pokoke ngilekno getene hewan niku lho. Mengalirkan darahnya hewan. Kesunahan ini sing penting hewan halal. Aja boleh tikus ditekuk terus di aja. Ya sing kan napa bebek napa metek, dari cari-cari enak iki. Empun nate nggih, damel rica-rica. Rica-rica kene enak mboten? Ya dijajal meneh dijajal kaweno aku yo kayak orang rantang lho gelem. Jadi kesunahane tanggal 11 sampai tanggal 13 ini kesunahane mengalirkan darah hewan halal. Sing saged kurban nggih monggo kurban. Sing yo regane rada lumayan Pak nggih, regane rada lumayan. Tapi sing mboten saged ya pokoke ngilekno mengalirkan darah hewan sing halal. Napa pitik, napa bebek, napa mentok, napa mboten napa. Dan iki katok kesunahan. Cuma ya kesunahane gak sampai koyo kurban, ngono lho. Ganjarane gak sampai koyo kurban. Pun. Kemudian secara jenis hewan mau nggih. Insyaallah jenengan pun pirsa tapi kula jelurno maneh. Unta, sapi, kebo nek dienggo kurban niku saged atas nama tiyang maksimal pinten 7. Nek wedhus iki pas pokokan niku maksimale namung setunggal. Pun. Secara urutan sing paling sae yok napa? Sing paling sae urutan paling sae Pak. Wong siji kurban unta utawa sapi kebo siji. Wong siji kurbane unta utawa kerbo atau sapi siji. Dadi lek jenengan wadah aku kurban sapi kangge tiyang tikus gak kangge aku tok. Kondang jenengan Pak. Wong siji kurbane sapi garwane jenengan tak tuku sapi dhewe. Wis. Lah anake jenengan tak tukono sapi dhewe. Mantune tak tukono sapi dhewe. Oh kondang jenengan. Dadi wong siji kurban sapi siji tenang ya. Lah terus sing ranking kedua umpama tiyang niku duwene 3 juta. Umpane tiyang enggak ada 3 juta. 3 juta niku kena dienggo pilihan
di melokno urunan kurban sapi 3 jutaan karo kanca-kancane dikumpulno wong 7 utawa ditokokno wedhus siji. Nah, nek urutan secara hukum fikih niku sing paling sae wedhus siji. Timbang 1/7 sapi. Karena nek jenengan 3 juta niku kan nek digawe urunan berarti kan jenengan pikantuk 1/7 nggih mboten. Pikantuk 1/7 jenengan. Karena wedhus maksimale sapi maksimale tiang 7. Mriki enten mboten arisan model ngoten niku. Enten nggih pun pikantuk sapi. Sampun. Pun muga-muga enten 5 apa pira Pak, alhamdulillah. Musoleh cilik tapi sapi 5 nang kondang. Nggih. Nah, berarti ngenten. Lah nek umpami secara hukum fikih memang ngoten, Pak. Secara hukum fikih niku apike wong siji niku kurbane wedhus siji utuh. Tinimbang 1/7 sapi. Tapi nek masyarakat jenengan tanglepi enak endi? Musala niku duwe kurban wedhus 7 karo sapi siji. Yo enak sapi siji. Ketok nyoto nggih, Bang. Ketok nyoto, daginge wis ketok akeh. Mergo sing nyembelih karo sing ngomong padha-padha kolesterol. Dadi senenge oleh sapi timbang wedhus. Tapi nek secara hukum niku secara urutan mau nggih, wong siji sapi siji utawa unta utawa tebu siji. Nomor 2 wong siji wedhus siji utuh, mboten kebagi-bagi. Utawa wong siji niku 1/7 saking sapi urunan karo liyan, karo keluargane. Terus ngeten. Sing disunahno kurban niku wong sing urip, Pak. Sing disunahno kurban niku sing urip, sing uripe niku nggih tanggal 11 sampai tanggal 13 niku. Artine nek enten tiyang mungkin jenengan ate pireng. Aku iku biyen wis tau kurban, aku pengin nukokno kurban kanggo mbahku almarhum. Kanggo mbahe sing pun almarhum. Niku didamel kurban empun mboten saged angsal kesunahan. Karena napa? Karena kesunahan kurban ku enten wektune. Nggih niku wektune adalah tanggal 11 Dzulhijjah sampai 13 Dzulhijjah. Lah pada tanggal niku mbahe jenengan pun sedo. Pada tanggal sing binjing niku lho sing 1447 Hijriah iki, sing taun iki. Niku lak mbahe jenengan mboten enten. Bapak jenengan karo ibu jenengan mboten enten. Piyambake mbah jenengan niku pikantuk kesunan yo pas wae biyen dhek urip. Pas wae piyambake Mbah Tito Tasik Gesang, pas wae menangi Idul Adha, yo pas wae niku oleh kesunahan. Tapi nek pun sedo ngenten niki pun mboten saged. Kula kurban kangge almarhum ibu kula mboten saged, Pak. Mboten saged. Maka hukumnya mboten saged itu bukan berarti terus haram lho, mboten. Ampun salah paham. Mboten saged itu maksudnya tidak terkena syarat-syarat ketentuan kurban. Karena kurban itu kangge sing urip. Sing diurip pas tanggal 11 sampai tanggal 13 niku wae. Lah terus nek gak oleh ya napa, Pak? Kejaba nek mbahe jenengan apa bapake jenengan ibuke jenengan niku rumiyin nape wasiat. Nape wasiat. Wasiat iku cara gampangane sadurunge sedo ngene. Aku meneh nek menangi Idul Adha aku tak kurban, duitku wis tak siapno nang celengan. Umpama ngoten lho. Dila lan jenengan pireng, jenengan sak keluarga pireng. Engko nek umpama aku iso kaya umur dawa ya tak kurban, nek umpama aku gak dikewe umur dawa ya tolong tukokno kurban iku namine wasiat. Maka nek piyambake niki mbahe jenengan utawa sing matur wau niku kok sedo. Maka bondo warisane gak oleh langsung dibagi, mboten langsung. Kudu dipendhetno riyin dienggo kurban. Sing totale bondo warisan sing dienggo kurban niku mboten ngluwihi 1/3 saka bondone. Umpami jenengan bayi niku ya duwe sawah, duwe omah, duwe lemah macam-macam. Terus karo duit sing dienggo jagan kurban ku wis dikeki nang celengane mbae jenengan 3,5 juta umpami.
Nah, 3,5 juta niku lek karo sawah karo macem-macem niku kan mboten sampai sepertelu. Wong sawah iku larang jutaan. Maka sing 3,5 juta niki wajib dienggo kurban atas namae mbah jenengan sing sampun sedo. Karena rumiyin nate wasiat. Dan kurbane dadi kurban wajib. Artine ahli warise mboten nangsal nderek maem. Kudu kabeh disedekahno kabeh teng kene fakir miskin. Ngoten. Ka oleh melok dipangan karo sing keluarga niku lho maksude. Niku nek wasiat. Tapi nek mboten wasiat, mbahku iku ket mulai biyen gak tau mbah kurban, tapi aku pengen nyembelihno kanggo mbahku pas wae Idul Adha. Yo jenengan nyembelih biasa. Jenenge sedekah. Ngono ae ngabehu niku wau dhabiha. Sing dititipno karo panitia kurban mboten napa-napa. Sehingga panitia kurban mangke semerap, Pak. Mangke didata. Pundi sing kurban tenanan karo sing namung sedekah niku ngerti. Oh iki wedhusku wedhus kurban, oke dilebokno wedhus kurban. Iki wedhusku namung sedekah. Maka panitia bebas. Cara disembelih malam takbiran mboten napa-napa. Kurban itu lah mestine nyembelihe mulai badha muncule srengenge badha salat Id nggih. Wis gampang yo. Badha salat Id tanggal 11 Dzulhijjah sampai saderenge maghrib tanggal 13 Dzulhijjah. Niku nek kurban saestu. Tapi nek jenengan nyetorno teng panitia niku nggur wedhus sedekah. Niki wedhus sedekah ganjarane muga-muga kula hadiahaken kangge bapak kula sing sampun sedo ben oleh. Soalnya mbah kula mbiyen critani ku ora tau iso kurban. Lah sakniki tak sedekahno berupa wedhus ngoten niku. Mboten napa-napa. Tur panitia bebas. Bebas maksudnya disembelih kapan ae ya oleh, dibagi nang sapa wae ya angsal. Termasuk dibagi teng kene non muslim. Mboten napa-napa. Karena sedekah. Mboten kurban apa menika wajib. Ngoten nggih. Jadi kita ngertos saestu pundi sing kaya zakat demi lho Pak. Jenengan kan ngerti endi sing bondo niku zakat, endi sing sedekah, di total saestu. Sing zakat asli ya 3 kilo, kok ana luwih saka 3 kilo ya berarti sedekah beres semua. Tenggih niki tasik panjang perangane. Biji kita wajangaken malih. Enten sing tanda tangan? Monggo. Seandainya ada orang yang korban, terus korbannya itu di sini tapi orangnya misalnya di Kalimantan atau di Jakarta itu siapa? Ah, nggih. Niku enten perbedaan ulama. Perbedaan ulama. Niku padha kaya naklu zakat, padha karo mindah zakat. Angsal mboten. Tiyang niku tiyange ten kene istilahnya ten kene luar negeri kaya WN apa TKI, TKW niku Pak. Terus ngirim duit ten kene tanah air Indonesia kengken nyembelih napa kengken zakati teng mriki utawa kengken ngurbani teng mriki niku enten sing sanjang asal enten sing sanjang boten asal. Kurban niku mestine teng kene tempat wilayahe wong sing kurban. Karena ngenten kaya zakat. Kita posisine teng mriki. Maka sing paling berhak nampa zakat kita niku lak ya wong sekitar kita nggih kan semanten ugi kurban kita teng mriki berarti nek kita kurban niku sing paling berhak sing nampi kurban nggih tiyang mriki kecuali pun overload kaya teng ngene Mekah Madinah ya Pak pun ten Mekah pun overload kurban maka yo ditransfer teng ngene negara tetangga mergo wis overload. Lah teng mriki kurang ya Pak. Nggo oleh sak bungkus kadang 1 kilo gak jangkep ya. Lagi hitungane mboten overload ke atas tasik mbutuhaken ngoten lho. Mboten sampai mboten usah di tapi nggih enten sing ngukumi angsal. Tapi nek kula nderek kula ya wong iku tergantung tempat posisine. Nek posisine lagi posisi teng Kalimantan, ya sing paling berhak ya nrimo teng Kalimantan. Kejaba dek nang tengah alas ndil. Wis gak ono sapa-sapa, gak ono kanca sapa. Tugase jaga hutan.
sing luase hektaran. Lah niku beda kasus mawon. Ngoten. Ngoten nggih. Pun puji dan manfaat subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta